Dene nang ndi lah cah kuwi men open-open karak kae. Delok. Karake diopeni. Minta ada resep tak jual timbangan. Lho ya, ora dhewe darane kon ngopeni, ndekne sing ngadol ah pintere ya Allah paring ana sabar aku. Ini Kudu aku segera diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mempunyai darah sing lomo. Amin. Karak-karaknya tak digondol. Ngono iki kon ngopeni mo. Ngopeni mo. Bila mau sing mepe pisanan make yo. Lho Terus lah. tak lanjutkan. Si Pepe mae. Lho. Pisanan itu sing mepe kan maep karena Huh? apa? Tangan kurung kecanya ndak telek. Ada dibuak rasa aku ditangan ketolong. Kok iso tak buat? Ya kan lo aku buat sego. Cangkem lonte. Wong wedok iki cangkem lonte. Oh eman yo. Aku iki gak ngono, Mak. Pakan pitik iki gak yo diadai, Mak, gak diadai. Kok penamen. Pakan pitik bedone. Pitik esuknya aku dikei. Ayo Ma, ayo nah. Kita apa enggak rujak. Idam Mak ayo. ya Allah. Apa iki aku mek apa? Wis tas kuwi manut aku wae. Duh, lah aku tekok aku nek apa, Mak. Nya, wis. Untuk mut gak sida mer panganan wis entuk. Ya, Apa iki? iki dibuka dhewe. Doyan apa ora? Nah, Iya nere. kata aku tripod iki bujang. Heeh. Tak kon ngunten Ning ndi? mbah ra roh. Nah, Ada nang dhewe. Gusti Allah sembah sih bisa nang arep pam. ya. Umur basah. Tak tutup bumbuku pada kembut-kembut. Sambelnya nek ora sambel. Sambelnya pedes Pak enggak ngatasi. Sambelnya dhewe enten. Sambel dhewe. Heeh. Nyambel mau. Berapa itu ya? Panganan kok enak-enak. Aku ki nek aku ya. Kayak duit, Aku ket biyen soalnya gak mau tau maneh, Pak. kayak duit. Hah? Njaluk. Wis mergawe oleh. Iya, Pak. Pak ora mergawe. Oh, sik kita-kitain. Aku nek gak ngono ke orang arang. Mesti ngomong, "Kon kok dulu ae Mak." Lho, Lho, aku cengin iki ngene, gak nek metu piye? rasa entok. Nek metu piye? Aku sih mbok restui ngono yo Mak ngono. Ayo. Jeneng metu lho. Ngomong piye anake kok ora oleh. Dan ayo mbak aja enak-enak engkau bayar kowe apa? Aku diet. Bayar kowe iki apa? Ora mergo iki dibayar kowe ora enak. Ora ora. Pira iki? Sik, Pira mbak iki pira? 7. 3 4 5 6 7 wah cowongar mah ngerek bolok ripate wong dipasang ripat ya piano Tak gowo maksudku ki nek karo mlaku nganggo tripod juga penak enak. kerupuk enggak cukup Iya, ora manut. Sing bayari apa? tenang himur aku ki malah risih aku bingung aku otak aku malah terus tak kalau kates tuh kates tak impe aja ya wis tak oke wis ki dhisik ae wis penting aja duet kapok ora kowe kejarin sidam anu duwe anak pengen di anak tak kek nate yo make mending ngono kok ya bayane mur kok cek duyani kaya lek danis
Iki gak tak kei anu Mur. Gak nggo asem, Mak. Gak sah ki kecut pisan. Rujak blimbing wulo. Ini 0,5 ya, Mak. Arek kowe mu tak seneng. Wis ki rujak lali gamis, guys. Timbang kok tuku nang kono 12.000. Oh alah nundek nane entuk enek bumbu rujak tak gowo mulih no. Lho aku ki ngenakno kowe Mur. Gawa Mur nek gawa. Tapi buahe mboten enten nih, Mak. Aku Buahe ki jakjane ki yo enek aku loro. sakjane yo ngitik kates kok. Buah loro, Buah dada kuwi. Buah sukar loro. Lho kuwi endok Mak ora buah. Urung buam lho. Oh, kok bingung perkara buah. Lah terus nek buah Pak Sukma tak rujak ndane. Kicatan. Kok komen aku. Saya tak kongkon. Gawe kono Dir, gawe apa kono Dir. Wis lah kok nek masalah konten kok tak iwangi, kowe ndan duwe ide ngono lho. Aduh, mumet aku. Bingung. Kadung setting umur enak to Mur. Ini Mur. Gramur jajal. Nen jajal sik. Kurang enak ora? Ya sedengan. Kanan ndak nah. Wis jipok kerupuk. Wis enak. Tak cukup ya. Iyalah, ku nek kuwi anu tripote. Tak jipuk kates jipuk. Ose, lu tambah durasi, Mur. Iya, Mak, iya. Maksudku aku ki komet iki gak perkara durasi, Mak. Komet untuk kucing bener sing anu ki sing ngendi. Lho, Mur, kengko nek entuk dhuwit nggo bayar kowe apa, Mur? Sawahku yo iki yo, Mur. Iya, Mak. Engko nek YouTube macet aku nggo bayar apa? Sawah ra duwe, Tegal ra duwe, jajal lah. Iya, Mak. Kok Iya. mlaku ki disen-disen iki lho karo tangga Iya wis. YouTube. Tak laksanakno, Mak, ben iso bayar aku. Tenan iki Mur aku ki tenan, pokok aku ki sami ya Allah. Kates, ku tambah durasi. Kates sing ngendi iki? Kates sing ngendi iki? Oh. Piye iki? Ijek ingak-inguk nah pe tak gawa mulih. Ijek kalau Mur. Gumoni. Mateng iki kok siji-siji ngono lho. Mateng bareng kok telu aku iso nggawa mulai siji ya. Gak masuk iki. Ngorong iki ora teko kates ijek di ngorong iki ya banget. Iki lho, Mak. Wit pirang wit kuwi ya ciro, lupat, 5, 6 urung sing nang kono 7, 8. Lah mek 10 kok. Mosok anak baru nggawa ta urung tau nggawa. Sentek. Iki lho sik tripod ae. Mangan rujak ki nek iso, ulek ya jumbo umbah. Marai pereh nang weteng ngono. Anu, iki ne nyebar Mas. Iya, mbirno. Dadi ki duwe anu nger. Bakul ki duwe anunan dhewe. Ilmune ngono kuwi. Katese atus sih nger katese. Walah. Ngoren ning wong loro. Tak kon gawe konten nanti kana. Mbah apa kono? Bangun karo. Di syuting film wonge karo kayak apa kono. Aja ngetutno silitku wae aku ngono. Aku kok katek komet dek matan. Aku ki kontenku ki piye ngger ape rono-rono ki wis tuwek. Rono ngono ki ngger sampe ya Allah aku matan. Seru gak dunia awake sekarang. Mbak ki dikocaki kabeh. Atos sih Pak iki wong pancen tak nggo rujak.
Pak, Pak iki juga mergawe, Pak. Aja weteng entek sing mbok pikir. Ya aku omong ini boleh juga yo berbaiki cangkem iki konten. Lho. Ya Allah, piye mbok? Geger kan dari kok. Agak bar geger iki gimana? Kalau tampil nyiram piye iki kontene ben. Ora penyiram Pak Epe tumbas sosis rapat. Oh, ya wis. Listrik di apa isine Pak? Aku mung yo lagi kondo ya Pak, engko bengi malah gak asenan kok. Dan juga amo. Sik to lha aku apa neh ngono lho. Wis. Kok tak purang. Apos iki apos, Pak. Si gatoke dinyuru jak julet, Pak. Aduh. Ya, rene mari jak. Hah? Ini kali suarane Pak. Aku bisa kuat tengok, Pak. Itu mbok wek. 0,5 cilik-cilik. Ini wis dhewe kok kon ngurusno kaya Iki lalap lombok iki lho Kak metik. wis piye mau. Kok nggih Pak, aku pun kadang nek wegah blonjo niku yo ritis kok, Pak. Aman dhewe metik. Yo, terus. Nggih, Mak. Aku Mbok kok yo bayari kowe apa lah. nggih. Sing kon nek uga hemat karo daram terus nek darame piak-piak kok yo gak iso bayari kowe. Jadi gue bayar apa? Iya apa? Sudah merah. Lepet ngono iki. Katanya gendut kok, Mbak. Ya Allah, Mak sak delok. Untung rene pesino. Ngaran ngatur sini. Cocok nanti ini. Wong ora kenekan. Bismillah. Gak kayak ana yang ana, Mak yo. Terus ya, Mak. Alah, Aku penak nang kene, Mak. iya. Lha iki lho mau ruget. Lho ndi iki? Wes, tak ketok mo nek dicekeli ketok. Iya. Keringin kali. Kok sik to? Oh, Tenan, Bang. Kok kamera depan ae, mau samar mae. iya wis ngono komor kelas entek dong komor. Iya. Sik, delok iki. Oh, alah. Mak, kok abang ngenyek no. Ada bangun lah. Si atus sih mari atasnya. Atasnya atus sih, Dek. Oh ya. Kerupuk payak. Kayak ada kayak. Itu kayak ada. Mau? Ya Allah. Ya. Tanganku susah, guys. Tuh. Sing mana? Kerupuk. Iya, Dek. Atas kerupuknya. Gak pedes ya, Mas, romboknya? Pedesan dengoren malah mencret sih. Sampai naik turu. Turunnya loro. Lah aku ambek kerupuk anak-anak gak apa-apa. Apa? Enak deh, mau ini? Enggak mau. Oh, pakai kerupuk. Iya. Wes mantap, guys. Kenapa, Andi?
kesel kok ya. Nekok terus. Wong telu iki dek kene ayu-ayune yo. Apa kok sing penting seger waras. Enggak. Lu ayu ku nek penyakitan teh mati. Bang, aku ki apa tuku sos nggone damis no keranjang kuning. Ngantek rak kolu ndelok raine damis jemberen. Kenapa, Mak? Masa enek wong Dia ini kan dia. Komennya dia. Anu nang lab. Apa nang? Komennya dia. Dia gawe. Oh alah, Iya. Gak konten dingi. Kontene sing kontene dia malah ngomeni make teko usus. Wah, doyan yo, Mas, Nduk. Iya sapa? Dia le cahanya jenenge kan gak konten nang omah. Oh. Mbak keluargane. Omahe resik. Heeh. Teko Ora koyo omahe damis, dia buruh omahe cek blangkra. Dia omahku kok juglangan sawah. Hah? Omahku dindo kayak juglangan sawah. Ora gak parah neh. Nih ngatini omahku kok juglangan sawah ngono kok bonggoni jare ngono. Ora Komen ra bayar ya ngono kuwi ya. urung wong urung ngrasakno di Iya, enak, heeh. bar kondur di suatono mengisor ra. Sing raiku koyo rai kethek. Kira yo enek. Arep nguyak rai kethek lah aku. Entah kirek. Karo jane maca-maca komen ngono ki jane lucu yo. Heeh. Jane apik karo maca-maca komen ngono lho, Mbak. Oh duwe buruh umur kok. Omah cek blangkrah meneh ngono. Belum punya teli. Blangkrah yo ben ya. Nek dibuake kabeh resik yo. Kos dibuake kabeh yo. Aku ra kolu. Lho sosis sing gawe ora aku ya intine. Ra kolu kok pabrike kono lah. Nah nek maca komen iki yo nemat yo nemat yo keranjingan ngono. Arep ya. Turuk kebu ya nek. Iya. Aku rai koyo kethek terus apa cangkeme apa kadang Baba. obat narkoba, mbek rokok, merga ireng jare ngono. Jadi Lah. enek. Damis ku lambene ireng. Kayak tempe. Turuk kebu. Yo Tapi ben. tenan yo awake dhewe aku ki bareng yo. Padahal yo jarang lipenan yo. Tapi ireng. Entah ora yo sangkane kok kono dikek ireng cak. Iya wis ben. Aku sing paling anu ki ya. Ini ngatine omah kok joglangan sawah. Wong ki ora ngrasakno Lah kok tak tanduri ya malah panen aku nang jero omah aku yo tak sahur iki. Enak. Oh minum. Minum. Enggak. Sing ku enek mak. Ya terus kok tukuke. Sing anu lho, Mbok. Ini lho, Mbok. jerone. Jerone. Ini lho. Agak empuk. Iya. Lah pinter ayu nih. Aku tuh. Jangan bilang mangan, bisa mangan. Mak ndang. Nono Ajak nguyur. Ajak jalan-jalan. Ngene apa, Nduk? Bahan beto. Tak jake rono ya omong kan. Mbah Jape kok. wis. Mbah Jape. Mbah Bagus. Bape. Bagus. Mbah Kong. Mbah Kong. Wong urip yo digunggung apik yo seneng, digunggung elek yo seneng ngono lho. Aja seneng nek digunggung elek. Gunggung apik tok. Aku mbak. Koyo nguyu ae. Tapi kok kena gua Bahan ae. kembang lambe ngono lho yo. Ora bahan. Kena gua kembang lambe ngono. Netizen ini pinter-pinter nek kok ngumbah wong kok. Pinter ya tak kabar. Wong karek ngetek kok. Heeh. Ora wedi dosa yo. Tak bokol kanggo aku nguyu aku. Nah, tapingane ngono ku yo dadi wong kuwi ya. Ngono ki ayo sekali di tewekani biar sing komen ngono yo. Ayo kuwi lah. Sapa lah sing ngomong itu ya? Mesti kena dilacak. Enak, Mak. Kene yo nggo bahan ngono maksudnya yo. Ngono maksudnya kene yo kena nggo bahan konten yo gak. Enak iki ya.
Sapa ya sing nganakno sing nglacakno wis dilacakno wong. Walah mak ku raine malah welek ya mak ya jar Mas ya ngono. Kok sampe ngucat koyo ngono. Ben wong perah rairan. Delok ane bojone tanggerane udo ora duwe klambi. Wong wis pegawene wis ngemis terus kok ora duwe klambi jare. Lah Pak Yogi nek omah terah ndojat wong sumuke koyo ngono. Omahe kaya apa nambaku kira lho. Omah ngerti nih. Mak Enggak mau. Oh iya, makasih ya. Mintanya apa? Payet. mana? Oh, ini payet. Tak kena payet tak tunggu payet esuk payetnya. Empek. Tak pucuk itu. Oke. Ambek payet. Heeh. Apa tempe dulu Aku payet seneng. Baru lagi adus. Harapan adus. Digenjong mah besok. Mah. Tak mau. Sini. Nah, sebenarnya sing ngopeni sing ngedusi sing apa cah. Kayak mangan. Omahmu malah kayak ventilasine gak enak iki. Nek ventilasine ku lho, Mari sen piring arep makan sen. sange panas. Esbes lho iki lho. Panas. Lah ki jarine apa entuk bantuan? Ora metune, ora medun. Kula Pak bedok, Pak. Betul bedoken. Ora medun iki bantuan merah. Kono Ya, kok wis ya. Wala nggonku akeh mak sing kena anu sing Iku itu. dia Udah 6 pertanyaan jo mbek merah. Yo wis iki. Wis oh. Wis. Nek kene urung lah, berarti aku gak sido. Gagal. Ndak dipotone terus dulu apa? Ya ampun. Lah wong pakku kuwi Kok kejebuke nang Semarang iki duweke. sing jipuk perangkate to. Gak ini Semarang. Awake dhewe sing jipuk. Buke kuwi lho sapa? Sing kaya kembar anake kok ki sapa lali aku. Anake kok ki jenenge sapa? Elsa. Sanum. Sanum, ibuke Sanum njipuk nang kono Semarang. Oh anu iku kuwi Sanum ki entuk. Entuk 20 juta. Neng dijaluk perangkate mbok pira ngono lho. Kayak wah pira. Lah ya kudune ke desa lah. Gak, Lah nggonku Semarang dhewe. nggonku ki wis Undang anyu sen ke harapan rakyat kuwi. Gak ro, 20 juta. Anake kan sekolah ning harapan rakyat kuwi. Ora nek muni kok desa iki wong sing Prabowo. njipuk iki, desa iki. Sing njipuk desa iki. Wong sing nukokno alat yo wong kok desa kok. Itu kok dhewe kok Semarang ya? Lah nggon kuwi mak pakku ki omak dikai 12 juta ki ya. Kotakan ku lho mak berupa bantuan ngono kan terus dipoto. Untuk bedah rumah, Mak. Tapi ngambilnya di Semarang, mending ngono iki. Lho nggonku Terus berarti diambil karo dua bukune dieliminasi. Kan sih sampai kene urung jadi sampean. Njo merah urung. Nah iya, dene harapan entuk ya. Maksudnya kan Ayo urung. kemana? ayo kemana, Dok? Ayo kemana? Tomat. Mana? Bukan, itu Lombok, kates. terong. Kates. Teh. Iku lho kates. Teh. Rong. Nggonku dibelanjakno perangkat ngene. Lah yo kuwi dibanjakno perangkat. Tapi sing jupuk awake dhewe. Kan jupuk nang Semarang, Bek Sanum. Lah timbang awake dhewe sing jupuk lho awake dhewe sing blonjo. Heeh. Ora ana kok yo dijaluk kono kok. Lho yo yo. Ayo aneh mana? Heeh. Masa Bek Sanum sing cerita Pak nang sekolahan aku omong muni ngono ki. Lah duit 20 juta nang mbok belanjakno dhewe kena. Lah Enggak boleh, Mak. Iya le. Wong pakku ki jamane cek lurah kawak nek motoni kok. Metu lurah anyar iki. Ya suwe lah iki berarti ngono. Wong ajuk nang ngono ki wong sak Indonesia ta. Nek simpuk kok ora enak. Kabeh kate siji golek sing empuk sing piye. Sing piye? Sing empuk. Koyo grugah ya. Lambene koyo apa? Ireng Makan rokok. Mbek ngombe obat tadi. Iya aku botol koplo ae. Oh kok iso bender wong desa dek rokok. Apa wong lonte bae. wong kene iki nek wong wedok gak usum rokok. Ora turunane lonte ya. Wong rokok ki yo ora lonte tok.
Tapi nek wong rokok, wong wedok rokok ki identik ketoke darani wong nakal. Tenan wong wedok rokok identik darani wong nakal. Wong kono ngomong. Nek wong desa lho ya, nek wong kota ya wis pancene kehidupan kota. Pati nek wong desa rokok jedal-jedul lho. Wis nakal. Aku namanya gede. Dari Belasane nek sedotane ya. wong desa iki ngono kuwi ya sama enake ning desa ki. Olah. Enak apike enak. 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 Minum ya diambil Mbak Dina ya. Minum. Oke. Ya. Saiki putu kuwi pinter njar omongan apa wis. Mang Ngerokno. tiba anu di paniti papa ya ngono. Hati-hati. Lho Mak, anakku suruh nih hati-hati. Telat to ngapain wis rokok. Lho, ndak ya Mak? Iya, aku wis rokok tak ndak bojone, bojone nang ngandingku. Lho Mak anu Bu, di paniti papa. Sabar. Hati iki mah ya hati-hati. Sabar. Cetok hati-hati. Iya, Dik. Apa itu? Lagi. Enggak usah. Itu loh masih. Wis makan sik ya. Sudah. Kayaknya sudah minta. Nah. Yo. Ngaku dengan. Tidak seroten. Penjelian. Kayak papa itu berarti. Nek makan penjelian kok Pak kowe. Pak nek Pak. Masa ribet ya, Pak? Nek Bapak nek makan nggih. Pak nek makan nggih. Penjelian. Apa? Yang mana? Enak. Ayo lah ya. Minum. Oh iya, makasih ya. Kegelak. Terus barang cek. Sego. Bola benda. Dangplok lah. Telen lagi dulu. Aku kleru untuk ngomongin dangplok. Gak dulu meh dilepeh ngenang ngene. Terus yo telen lah. Yo nyak ya. Makasih ya. Enggak. Kerupuk. Ya Allah, kayak kerupuk nih. Paya iyo kayak nak apa-apa nih. Paya mau tepung tok. Butok. Mau pakai apa-apa. Lah paya nenggo anu ya neng. Kayak pemirsa kayak tidak. Lanjut lagi. Kemana? Pulang. Nek salin Sudah? Ya Allah, makasih ya Dek. Makasih ya sama Mbak Dames ya. Dadah. Kamu nggak lihat? Dadah. Nggak lihat kucing? Mau mandi? Oh mau mandi dulu. Mau. Nanti kok sore kesini lagi ya sama Mbak Dames ya. Mau? Mau? Ya, mau. Oh iya dadah. Ya Allah. Salim sama Mbak. Salim Mbak. Salim. Ayo dadah. Aku iki enek sedino iki lho. Bingung aku. Mbak Jablek iya bingung. Putuku kok gak rene. Tak gobongetan lagi. Lho Pak, pane putu merono Pak. Lho, ngatine digawa men nang apa nduk? Oh iya minum. Oh iya Nino. Iya boleh. Angger wayah jam 9 jam 10 iki Pak. Nino ini mana? Putuku rene. Mana? Ini. Oh iya sayang. Ini dibawa minumnya. Dibawa. Enggak usah. Enggak usah. Iya loh, mandi ya. Dadah. Betul cantik ya Allah, pinter ya. Sik to tak mapan. Wis kewangan kabeh. Wong telu dik lembune kembar iki. Kowe bobotnya piro, Tin? 7 Walah, Tin, aku ki nek nang kowe 7 ki nang apa? Ya neng ngono kuwi. Neng anu. Aku ki sing angka ngono ku lho, Tin. Ya neng angka. 7 ya malah. Oh, berarti lemu diri. Wong aku dindo perusahaan nek nang atine kok kurusan apa diet? Urut daging. Susune sak tumpuk ngono. Tapi gede sampean Mak, aku saiki ketok kuru tenan kok iki. Weteng kuat repes kok. Sidik diras cuma. Jembluk diras sidik. Kok malah jembluk kula ya, Pak? Ya dadah. Dadah.
Ini ya tau. Masak kontol bu. Rompo-rompo. Rene jajal. Gede kowe ngono. Ora. Susu sak tumpung. Malah mbakmu sing gede. Gede ndi gar iki? Ya aku mbek Kino aja. Gede ndi jal? Tak tutup, Pak. Wis guys. Dadah.